Sarapan sih lur. Iki menune ana kerupuk, tuak badar, ana jangan terong. Ngene lho, sip. Udah kopi kok juga damas. Kenapa lah kali mbak aku dikene lho. Kau nu terkenal, gampang terkenal kau tuh. Lah kau enggak rela sing ndelok wong ndelok raimu lho. Ganteng ah. Ngomong. Selamat malam teman-teman selamat pagi. Kita berada di NTT. Etane Watu Tumpeng. Nek iku ora kon golekno sakal-sakal. Nek duwe iki cek roh ngono. Ngomong curiga nek kowe iki. Ya kan sebabnya bulet hari kan. Iya urung paham lah iku. Jemblet. Tekad kang sulaku. Tak jak. Duwe nek gawe aku dhewe iki jamu. Pangsul mbek. Tekad tak gawe 200-an. Sampe padha gawe newe aku. Ya wis aku sing ora boto mulu. Wis ta. Wis tak omongi ya ngono. Tak pikir ngomong dene cek mek kuwi ora jelas e. Daripada otomatis loh, nek putar. Engko ndelok meneh. Matono, nek ngak Henry. Kan video call. Video call. Mas aku ala. Apa? Mulai. Songo. Piro mulu kalau